Oh, garapannya gajah. Oke, yo. Anu, iki kok yo sumpun selamat aku tulung ngono. Oh, guys, masuk pol tok iki. Aja. Nek ora Basali yo ora iso lho Mas Sam iki. Yo. Oke, yo. Diaturke selak keterak limbuan. Selak keterak dos. Spesial untuk yang request juga untuk Mbak Mendingnya. Mbak Mending kowe iki, Cok. Harus ku bayar kecuranganmu dengan air mata, dengan air mata. Masuk cowok ini sayangku. Ya. Debu manis airnya ku coba tanam di pinggir kali. Tumbuh memang tumbuh, sayang sayang sayang, Debu berduri menusuk hati. Oh, layar perahu kayu, biarlah biar biar kini tanpa diri.
rapal aku dengan nyanyi ya. Terlalu mahal harus manis airnya ku coba sungguh memang sungguh sayang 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 terus berduri menusuk hati ku tunggu kucuranmu ku tunggu Mike iki lek ngopehne aku sing lagune aku iso ngono nyapa jane. Oh alah. Jangan nyanyi luka hati luka diri ra. Tamtu napa mboten Mas? Mikir deh. Heeh, Mikir mikir, kayak. mikir. Nah, sing iki tak nggo senggak kok. Lek nggo kok omah kae. Monggo iki kok senggake aja sing kaya mau ya Mas. Ya apa? Hah? Ya. Oh ya aku. Ini ada sebuah lagu luka hati luka diri ya. Iya. Nah, yang dinyanyikan oleh Masnya, Mas Jaya. Sama dengan Nirmala, yo diangkat dhisik. Yang Yuk. Kasih, aku tak mungkin melupakanmu. Tapi aku butuh biaya. Mas, ngeto aku tuh nek dijak omong ya Allah.
Oh kekasih, oh kekasih, untuk hidup bersamamu di dalam balikai indah. Hancur sudah harapanku, bagai debu yang berterbangan untuk hati luka diri. Kemana akan ku bawa? Maafkanlah kasih, aku tiada Padamu kasih tak akan pernah berubah. Biarlah aku tetap sendiri, cintaku bawa hati. masuk. Mas Bahro. Hancur sudah Dirimu ku impikan, oh kekasih, untuk hidup bersamamu di dalam balikai indah. Hancur sudah harapanku, debu yang berterbangan untuk aku luka diri di dalam balikai bawa. Maafkanlah kasih, aku tiada pernah berubah. Biarlah aku tetap sendiri, cintamu membawa hati. Terima kasih, Mas. Sudah siap pasukan jogetnya? Oh langsung toh. Ayo mas. Asik ya. Nirwala lagi. Ya yo. Monggo Bu. Ya liwat aku
Ma. Sepeda malih jumuring ngarsa sinartan Gustitunga. Mugiya Bapa Sirman anggenipun ngentas pitulus Kang Putra dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Monggo ingkang ketiban sampur kula aturi jumeneng. Yen Bandung nadang kasmanan waspadana prajuritmu kalaparan kula kowe dadi wanita boyongan Jaka bandem kowe aja kok malunggo Perang iki kanggo kuturung rampung Bila mati emas tobat kowe wanita kepatrat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji seti Pandawasa Yo, aladeni. Jadi sewu, sewangi kudu dadi. Iya Joglang panyuwunmu tak turuti. Prajuritmu kalaparan kowe dadi wanita boyongan Jaka bandem kowe aja kok malunggo. Perang iki kanggo kuturung rampung. Bela pati nang Mas Prabu Kupala. Kang wis sedo kaboken wana segara. masuk pol obat-obat kowe wanita kepatrat ora ngerti yen Bandung ananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji seni Pandawasa Monggo dipun garap Gogomino As. Monggo Gogomino. Iya Joglang. Iya Joglang nganyuwunmu. Tak turuti.
penging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sekti Baldawasa ora jogran manungsa garwa Joko Bandung apa jogran Bebono Nanti sewu sawangi kudu dadi iya jogran panyuwunmu tak urut Ayo yuk Gajah masuk pol cak jadi Matur suwun Matur suwun Terima kasih Mas Loro jogran pancen kowe ayu tenan ora mokal yen Bandung nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungo barang iki kanggo kudu rampung Bela pati nang Mas Prabu Gumelar nang wis sedo lakoke wono sego obat-obat kowe wanita kaparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu penging Prabu Tamarmaya aku duwe aji setia Turbawa jogran manungsa kudu garwa Joko Bandung apa jogran duwe Ya, ya, latihan jogran. Nanti sewu sawangi kudu dadi iya jogran panyuwunmu tak uruti Matur sembah nuwun Gila, tukang warah iki pancen. Guru les. Guru. Pripat Request oleh iso ya para ono ya. Nah, wis Eh. pokoke tenang ngawur iki. Lho Mas, oke ya gur mengkhawatirkan oleh nyekel kertas gelek nih ya kalau gendang Ya, bintang manut samarmu nek luset. samarku kelek nanti tangannya capek ya toh Di- besok tuh pijet heeh Ngono nanti sampai enggak suka lek tangannya itu teol ya toh Timbang kayak dari telasnya Oke, siap. Jogan no. Lanjut. Oh ngono, ngelegu ya cepu enak. Yuk. Apa iki kaca? Ku hanya sebatas mengenang wajahmu kasih Walau kita pernah saling mencintai Aku bukan kasih, iso hanya sebatas memandang. Walau kita pernah sama-sama sayang. irama Ku hanya sebatas mengenang wajahmu kasih Walau kita
sebatas bebayar. Walau kita pernah sama-sama sayang, walau berat apapun cintaku padamu, Walau sedalam apapun cintaku padamu, semungkin dapat memiliki, aku telah beristri. aku bersuami bagaikan bulan dan matahari. Walau saling sayang, tak mungkin hidup bersama. Ayo Mas Herman, kata Mas Herman. Gerhana cinta dalam rumah tangga kita. Ingin bercinta malah petaka. Kita berdua, kita saling terhalang di dinding kaca. Cinta kita yang tersisa, kita simpan bersama. Bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang, tak mungkin hidup bersama. Tak penak orang ngadelan. Penak pol lagu ini rapal ya penak. Iyo, lalang lang, shalalalang. Iyo, Hai terjadi gerhana cinta di dalam rumah tangga kita. Ora iso. Untuk ingin bercinta malah petaka. kita saling terhalang di dinding kaca. Cinta kita yang tersisa, kita simpan bersama. Bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang, tak mungkin hidup bersama. Ah,
sing sampun nyanyi sesarengan. Endi wonge Pak Nodil enggak? Tak golek. Ya. Oh, mungkin kok nggih. Ya, duete karo Adita. Iki Fitri pokoknya bagian gajah pokoknya kowe, Fit. Oh, iki khusus. Oh, es masuk pol Gajahe masuk pol. Iki musuh kok gede. Oh, tenan kok, Pak. Aku lek Aku cegah dianani gede. ana mulene wis gedhi dawa. Tenan lho, Dik. Oh, iki terus dawa. Apa aku sing ndak? Heh. Sesuk aku ra madang. Padahal aku mau mlaku ado lho, tak kira ya mudun-mudun 5 kilo. Bocah dawane sakmene. Karo Mas Nodil ya mliber ketok ya ngendek ngoda aku. Timbang. Yo, cepot. Timbang Nyeker. ado. Aku dikira satru. Oh, wis nyeker kabeh penyanyi sore bengi iki wae. Wis manut MC iki. Oh, MC tenan. nyeker. Nyeker ki terapi lho, terapi. Lho sandalku lho swalo. Refleksi. Dadi sarap-sarap ning ngesor kene iki kok kepijet-pijet ngono. Nah, leh paling sandalan. Salim. Rada padha jane. Ning panggah dur ngono. Yo, Sik kedur. sik dur kowe ya si anak. Terang dasare aku ndek. Yo angel. Yuk, bareng dengan artis dari Ponorogo sebelah selatan. Ning lor. Sakon. Kidul kok. Kowe pindah nek. Ning lor. Oh, pindah lor. Sebelah lor. Dan juga Mas Nodil tentunya untuk menjadikan semuanya kita bergoyang bareng. Coy! Nirmal. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bila saja ku tahu bahwa kehadiranmu begitu dalam padaku, akan aku kembali kembali. Makanya jenengan kan do meliper-meliper Pak. Masuk pol. Masuk pol wae. Sesakian mendera akhir sebuah cerita, kini kau telah berdua, itu kenyataannya. Bila saja ku tahu bahwa kehadiranmu begitu dalam padaku,
waktu ke waktu ku cari dalam hati. Sekian aku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai ini terluka hati. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Oh, oh, ayo. Malah. Berapa nak nyeker? Wah, tak tahu mau gila. Masih. Lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai ini terluka hati. Telah terlarang kita untuk saling mencinta. Jangan dulu. Sisa nek ngetik kok oleh Sampai bagian lo sing buntut. rap. Gek kuwi kok kangelan gawa Mas, sik isik. Tetap kangen, sanakan kalian Nirmala. Yo, diatur ke Yong. Tok, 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 tok. Nah, yo, larang gatel sih gila pengen ruangnya, yo. Ayo mbak. Sing nyoteng ini wis ditinggal lah, dah joget nih. Ahoy, ahoy, iya. Ayo mas, miring sih mas. Ayo mas, Ayo mireng. ngetampel ngulon apa setiane ngelakon mas. Miring dhisik mas, miring dhisik. Ayo pariono mas. Negarane ayo kong, monggo jumeneng kong, monggo jumeneng kong. Ngulon tiwas ora nowakon mas. Miring dhisik mas, miring dhisik. Tek dodo mentok, tunggu diklik nyanding. Ayo mas, ijing miring, Mas, ijing miring. entek. Kelakon. Jan, bose iki ngakal aku pas ora urung duwe parian iki. Wis, pokoke. Ya Allah. Ya mula Iya. iki tak jenenge campur sari. Jeh. Lah nggih to, Kong. Pairean jumuki buntute nek wis geger. Lujeng dalu, Kakung. Nggih, pangapunten nggih, Kong. Sinten kula? Kula tipluk. Nggih, tipluk-tipluk ning lho. Nggih, Fitri. Fitri tipluk, Bapak. Ah. Mbok menawi mangke ngersakaken tetembangan. Monggo. Ngoten, nyuwun napa Nggih. mundhut pareng lho Pak niki, Pak. Niki wau panjenengane Bapak Bejo. Nggih. Wes kepareng ngersake utawa nyuwun Dalem ninggal katresnan. Heeh. paring asma
paring asma tiang setri. Tiang setrine kathah niku. Mbak Dawiyah. Walah, lho niku bola kula, Mbak Dawiyah niku. Nggih, enten mriko Mbak Dawiyah niku bola kula. Monggo, Mbak ya ingkang pundi? Badhe dana swanten. Napa badhe nyuwun napa mundhut tetembangan? Pripun mboten? Oh alah. Pun toh. Nek malah apa jan? Aku anu. Oh, piantun ki nek nyanyo. Pripun? Pokoke wis dalu ora sir barang. Nika tasih menyiapkan sesuatu. Oh iya. Kae juru pasugatan. Lah nggih. Mbok menawi saking mriki iki sik to golek-golek. Dalam wala sinomane ora kabelnya tidak teka Mas. Ya ini karena kabelnya ndak ini. Ya, kabelnya tidak teka. Monggo. Bocil mau menyanyi? Nyanyi karo bule. Apa Mas? Gajah. Iki Toh. Heh, gajah. piye? Gajah-gajahan. Gajah-gajahan ngono to? Iya ta? Nggih. Oh. Oh, pecinta gajah. Ah, iya. Lah iki lho. Seto. Iki aku ning omah ngene iki teko kene yo ngene iki. Aku ki lekas nuwe. Masuk pol kae seneng. Sak paiti. Iya. Nggih. Niki wau napa? Nyapa iki mau? Iki ngene kok. Sik nek aku terokke wong iki lho ya. Ngene lho nemoni kene ora. Areng ngene. Masuk pol. Aku sampe apal. Dia ingin numpak helikopter juga duit. Aku roh ning TikTok. Oh, lah Mas, kok gorene apa ora? Ora wong ngene kono nggonku kono lho kae. Tak kira digorene. Iki berarti karo gagrak jarak gajah-gajahan. Ya, ninggal Napa niki? katresnan Oh, ninggal panyunane Bapak Bejo. Oh sinoman ngampe ra joget ditenono. Ayo Mas, joget Lah, iki lho, kene Mas. gajah-gajahan, Ayo Mas. Bolone, ayo bolone. Iki sauntara tamune ya sepi ya. Monggo. Sapa kepala sukune sapa ayo. Oh, lho kan gregetne, tak kira Wis. memandu teman-temannya. Ayo Mas, silih njaluk gajah-gajahan kok Ya apa kok Wis tabuh toh. ngene lho, Dok? Elos kok sawer kuwi ra apa-apa lho. Ku apa to? Letak letik dhewe ra nawani. Lah tapi ciri-ciri makhluk hidup ada dua. Nah, Nggih, monggo. siji bernapas, kedua memamah belia. Nggih, monggo. Ya diaturke ana ninggal katesan. Kagara pangusan terus lu tumiba gajah-gajahan. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku opo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rena lan wengi muga-mugi Gusti ngijati matur suwun Bapak sekat panenggonmu bali bisa kumpul kaya yo ing ngendi Kajene